Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka syai'a. Ya abati inni qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budis syaitana innas syaitana kana lirrahmani 'asiyya. Wadhkur fil kitabi Ibrahim. Wadhkur lan ilinga sira. Wadhkur lan ilinga sira utawa nyritakno sira lagu maring umatika. Umatmu critani fil kitabi ing dalam kitab, ing dalam bahasane kitab, materi kitab. Kue cerita Ibrahim ing tentang sejarah Nabi Ibrahim. Allah ya. Khobarohu tegese ceritane Nabi Ibrahim. Innahu satana Ibrahim ku kana ana sapa Ibrahim ku siddiqon, iku wong sing akeh bener. Manane mubalighon tegese wong sing banget siddiq ing dalam bener utawa ing dalam ya bener. Wae semanane jujur siddiq ing dalam bener. Nabi yang jadi nabi. Wa ibdalu lan den badal min khabari sanging khabare dawuh Ibrahim. Maknane siddiqon nabiya, maknane ngene iskola, yaiku peristiwa nalikane dawuh sapa Ibrahim. Li abi maring bapak Ibrahim, rupane Azara rupane Azar. Bapak Ibrahim iku jenenge Azar, iku kafir. Dawuh Ibrahim ya abadi. Bapak itu. Ata utaita iku iwadun dadi gentian ya idhofati saking ya idhofa. Wala ismaulan ora kena den kumpulno apa bena rumah antarane tak lan ya idhofa. Wa kana lan ana sapa Abu Ibrahim ya Abu nyembah sapa Abu Ibrahim alas nama ing grogro berhala. Nabi Ibrahim dawuh ning bapake sing bapake niku jek nyembah berhala. Dawuhe Nabi Ibrahim 5 krono nopo tak butuh nyembah jenengan ma ing perkara laes mau kang ora krungu apa ma. Walai sirolan ora iso ningali apa ma. Walai lan ora iso nyukupi apa ma. Yaiku nak mane ora iso nyemuge, ora iso nyukupi apa ma angka sang panjenengan. Layak dika tegese ora nyukupi apa ma ka ing panjenengan sean ing perkara apa wae. Minafin sange kemanfaatan apa wae audurrin utawa bahaya apa wae durrin utawa durrin sami audurrin utawa bahaya apa wae audurrin utawa bahaya apa wae ya abadi he bapak ingsun ini sak temne ingsun iku aku teman-teman teko ning ingsun minal ilmi saking pengetahuan bapak kula niku gadah pengetahuan ma apa perkara lam yati kang ora teko apa ma ka ing panjenengan. Manane kula gadah pengetahuan sing jenengan boten pirsa. Fatabi mongko kula aturi anut panjenengan ingsun. Fatabi mongko anut panjenengan ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun ka ing panjenengan. Ingsun nunjukno siratan ing dalan, torikon tegese dalan sawiyan ingkang sithik. Mustaqiman tegese ingkang sithik. Ya berarti bapak ingsun la takbut, ojo nyembah panjenengan asyetona ing setan. Nyembah setan maksudnya bito atika kelawan sebab nurute panjenengan iyahu yo ing setan. Ya ibadatil asnami ing dalam nyembah berhala. Inna setona sak temne setan iku kana ana sapa setan li rahmani maring Allah sing Rahman. Ana iku asiyan iku akeh durakane. Kasirul isyani tegese akeh durakane. Ya abadi inni akhafu ayyamassaka adzab. Ya abadi bapak ingsun ini sak temen ingsun akhafu kuwatir sapa ingsun. Ingsun kuwatir ayyamassa ing yen to gepok mengenai ka ing panjenengan. Kula niku kuwatir nek jenengan kenging apa sing kenging adzabun apa siksa. Kula kuwatir jenengan kenging siksa minar rahmani sanging Allah sing Rahman. Ilam tatub lamun boten tobat panjenengan. Fataku namung kok ana panjenengan di setani maring setan iku wali yang iku padha karo bantu. Nasiron tegese bantu wa qarilan lan kanca pinari ing dalam neraka. Niku dawuh Nabi Ibrahim. Terus bapake jawab qala arahibun anta an alihati ya Ibrahim. Qala dawuh sapa Abu ini wa Azar, ngucapi Azar ngaten arahibun.
Ana ta tai arahibun, ana ta iku wong sing gedeng antau tai sira Ibrahim. Ana ta kaya wong sing gedeng an alihati saking sesembahan ingsun ya Ibrahim. Fata'ibah mongko menghujat sira kanggo kata abaya itu. Fata'ibah mongko menghujat sira utawa nyela sira ha ing alihah. La illam tantahi lamun ora mendo sira anit ta'arrufi saking minggung utawa ngenyek lah maring alihah. Kowe nek gak mendo sangka amen ngenyek alihah, ngritik alihah pangeranku la arjuman naka. Yektine bakal ngrajam ingsun ka ing sira bisa roti kelawan watu. Kowe mesti tak gandemi watu. Utawa maknane aubil kalam utawa tak serang sira kelan omongan al-qabihi kang elek. Kowe tak gendenan tak hujat. Fakdar ni mongko wedi sira ni ingsun. Wajur lan ngembarno sira, ngenengno sira ni ingsun malian ing mangsa sing suwe. Wis saiki aku mbek kowe neng-nengan wae wong beda mazhab. Damron tegese mangsa kawi lan kang kala jawab sapa Ibrahim salamun alaika. Salamun te keselamatan iku alaika ing atase panjenengan minisan ini. Masih bapak niat ngeneng, niat ngerajam, jawab Ibrahim, salamun alaika. Ini sange ingsun. Ela usi buka tegese ora bakal mekenani ingsun ka ing panjenengan dimakruhin lan barang sing ora nyenengno. Saat taghfiru laka rabbi. Bakal jalukna sepura ingsun maka maring panjenengan rabbi ing pangeran ingsun. Innahu sak temne rabbi ku kana ana sapa rabbi lan ingsun hafiyan ku zat sing banget api. Lafat hafiyan min hafiya baron tegese banget api. Pangeran niku banget apike ning aku. Mulane kula yakin fayuji mongko jawab sapa Rabbi. Doa ing donga ingsun. Maknane fayuji mongko bakal nyembadani sapa Allah doa ing donga ingsun. Wafat wafalan teman-teman nuwuni sapa Ibrahim diwaji lan jadine Ibrahim al-Mas'uli kang disebut Isyuara ing dalam suara yaitu waqfirli abi innahu kana minadh dhalin. Wa hadza utawi ikilah doa Ibrahim li abihi. Wa hadza ay hadza doa maknane doa Ibrahim li abihi. Wong Islam oleh ndongakno bapake sing kafir iku qabla ayyatabayyana. Sedurunge ento dadi jelas lalu kedue Ibrahim. Apa anahu ana abahu wa adwun umusa lillahi kedue Allah. Kama zakarahu qala nyebut sapa Allah hu ing ikilah penjelasan maksudnya hu ing agama qabla tabayyunil kufri. Hu adami tabayyunil kufri. Kama zakarahu qala nyebut sapa Allah taala hu ing agama tabayyunil kufri wa fi baro'ata ing dalam surat baro'ah. Maksudnya ini lho wa ma kana sifar Ibrahim li abihi la amauidati wa ajaha iya falamma tabayyana lahu annahu atubu lillahi tabarru'an apa minna Ibrahim ala Allahun wa a'tazilukum lang megat ingsun ngembarno ingsun maknane ora melok-melok ingsun kowe sampean maknane harus kula wa a'tazilukum lan ora melok-melok ingsun maksudnya ngembarno ingsun kum ing sira kabeh wa malan perkara tatuna kang nyembah sira kabeh tak gunakan nyembah sira kabeh min dunillahi sang saliyane apa Wa'at ulan dungo ingsun abu tegese nyembah Rabbi ing pangeran ingsun. Asa menawa Allah aku nang ora ana sapa ingsun bisa ayo Rabbi lawan dungo ning pangeran ingsun ibadat iki tegese kelawan nyembah ning Rabbi. Aku iku berharap nak wis dungo ning pangeran, aku berharap sakian iku ra dadi cilaka. Allah aku nang ora ana sapa ingsun di doa Rabbi ku sakian iku dadi wong sing cilaka. Kama syakoitum kaya oleh sira oleh cilaka di ibadatil asnami sebab nyembah berhala. Falam ma'tajalahu mongko sumangsane ngembarno utawa falam ma'tajalahu mongko sumangsane misai sapa Ibrahim gum ing kaume ya bapake tak balane wa malam perkara ya digunakan nyembah sapa ngakeh min billah saking salehane apa ketika Ibrahim itu membiarkan kaumnya nyembah berhala carane ngembarno piye iku bi'an dahaba gambar itu budalan sapa Ibrahim nal ardil muqaddasati maring Baitul Maqdis wahab nala
Mongko maringi ingsun lagu maring Ibrahim ini ing turunan loro. Ampun maknane anak loro wis pokoke turunan loro. Mergo sing sitok niku anak, sing sitok putu. Niku nek Ishak niku anak, Yakub menawa putu. Ibnene ing turunan loro, utawa anak loro. Anak loro iku mlebu putu ora kakak adik. Ishak niku anak, Yakub menawa putu. Kok anak loro kakak adik wae. Karena tukang seneng sapa Ibrahim bima lan ibnene. Ishak korban Ishak wa Yakub lan Yakub. Jadi iki ben kula eling mumpung kula eling kula terangno. Jenengan ben ini kula pesen nggih ngantos kula mati wis pokoke pesen mboten bosen. Nabi Ibrahim ngandani bapak ekon Islam gak kafir. Kaum ekon Islam nggih boten napa. Akhire dene cara Jawane nggih minggat hijrah teng Ardil Muqaddas. Iku nak kepengin kowe duwe santri dhe kaum ora usah arep-arep wong liya niku ambek pangeran disukani bisyarah. Rupa-rupane dia anak sinten. Kula suwun kula jenengan wis ngoten. Nah contoh kita ora egois. Pertama sing latihan nyai, latihan mubalek. Sing hakikate umat sampeyan ya anak sampeyan tok. Wong Nabi Ibrahim mawon ketika ngadepi problem dakwah niku pangeran ngibure namung Wahab nalahu Ishaqah wa Yakub. Niku Ibrahim ketika gak sukses ngimano kaume disukani hiburan pangeran duwe anak sing Islam, duwe putu sing napa? Ana nang Quran ya ku anfusakum wa ahlikum. Jadi yang berwong GR duwe pengaruh di umat di kaum. Jika to ning dindi dihormati dicucuk bareng mulai anake nakal. Wong jowo ngurmati aku, anakku dhewe gak ngur. Dan balik elek. Wong liya dipikir anake ora tau. Wong liya diulang didakwai anake ora tau. Anake ora tau salam. Anake kon dadi saleh iku. Ya tidak banyak yang salah itu, tapi banyak sekali. Paham ya? Nah, banyak ide apa? Tapi banyak apa? Yang bernama anak itu, joko informasi kok malah anakku dewi. Terus ini benar-benar peringatan kaki Kulon Jenengan bahwa yang saya fatwakan itu tidak main-main karena binas sensori kriminal Quran. Kalau saya fatwa karena ijtihad, mungkin saya salah. Saya sebagai ulama fair. Saya bisa salah dan pasti ada salahnya. Tapi kalau fatwa saya berdasar nasori, sing layak tamilut takwil. Nasori itu lafadznya sorry dari Quran dan tidak mungkin yak tamilut takwil, tidak mungkin punya makna yang macam-macam. Itu pasti benar saya. Dan sama tentang berarti kafir. Mereka itu nanti nopo sorry. Jadi Nabi Ibrahim itu nampung disukani hiburan anak. Ini ku sing masyhur ana Nabi Ibrahim niku kali. Ini ku Ismail kalian sinten? Ismail lewat ibu Hajar, Ishak lewat ibu Nabi. Terus yang Ishak ini gak ada anak Yakub. Yakub terus dua anak Yusuf bin Yamin sakit. Ya. Terus dua anak Yahuda JS Liab, Nabi. Liab. Terus nggak jadi peristiwa. Gedenya Yahuda dengan Nabi sinten Yusuf. Anak Yusuf bin Yakub bin Ishak bin. Nah, Ismail langsung sinten bin. Ini kalau terangkan ya. Terus niki ayatnya jelas di pulau khawatir. Mungkin kalau terang ke Arab tadi ngomong pulau eling benjamin tambah PD. Ben tambah PD di anak. Pulau niku tak hadis ini, mak pulau ngantos tani yang gerteng dalam gitu. Masih pulau ada santri, ada mbak dalam gitu. Nah jalur rata-rata gerteng dalam ya mbak begitu pulau. Anak pulau nangis kita gendong tinggi, tinggi gede. Anak pulau ngangkat pulau nu biasa. Jalur ngoten itu mah. Pak udah nomi ya biasa kita kawin. Jalur pulau ya santri. Nganti tadi kita biasa. Ya bukan apa-apa, karena pikiran saya itu sederhana. Orang lain tidak harus menerima saya, tapi kalau anak saya harus menerima saya juga harus menerima anak. Saya tidak terbiasa ngelebokno daftar bujuk. Saya terus buatan bakat. Seperti Nabi Ibrahim itu ya terus pangeran dawuh tak hibur di bojo nurut ya ora ono sing ono iku kaum orang nurut tak hibur duwe anak. Jadi kalau niku udah saya ini ulama tulen jadi tidak biasa bakat nopo. Kowe kan kiai takut istri, jadi wah tidak rembukan berjuang dari nonton sirian, konco wingking di atom berjuang kok bakal sampai nopo, konco wingking, mulai konco wingking, nah berjuang ora kena bakal sampai nopo,
Orang nih Quran wa ya kau Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Iki Hajar wis tuwa, wong dia anak Nabi sinten Nabi Ibrahim bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail. Padahal dicek cilik ora paham. Iku tidak ngewangi bangun Ka'bah. Nah terus sampai nek ngongkon apa? Ngajak sinten? Itu salah sampai. Yo ora bojo ben ngono. Masak ngamuk nang pawon ben ngamuk. Kaya nak manggon Ka'bah tetep sejarah Ibrahim kalian sinten? Ismail. Padahal Ismail sedene apa? Ya. Ana kula niku ngantos ngalim ngeten iki kula niku baru kaya dia yang alis niku sering dijak teman bapak. Niku kula tiru ngantos samangke anak kula TTK sering kula jak ziarah. Baca teng masjid. Kula jarang ziarah teng bulan, jadi ziarah teng masjid mas tafsir macam-macam. Nggih kula niku mboten nanti ziarah kuburan mboten, tapi saya lebih sering ziarah teng budi. Bacane ziarah teng masjid ziarah. Ziarah tu Baitul Haram, ziarah tu Ka'bah. Tapi nek ning Jawa muni ziarah wong mati. Paham ya? Jelasnya bahasa Arab muni ziarah tu Baitul Haram. Tapi nek ning Jawa ziarah itu kuburan. Repot. Sama lagi bahasa kok melok bengkokno wong Jawa. Sama lagi bahasa tapi melok napa? Bengkok. Ya sembo. Tunggale makom cara Jawa kuburan makam. Padahal makom itu cara bahasa Arab itu kelas sosial sebuah batas dulu makom Ibrahim. Soalnya buatan makom Nabi Ibrahim buatan tempat yang dulu dipakai pijakan Nabi Ibrahim bangun apa? Untuk Ismail itu cilik. Nah bangun Ka'bah itu diganjil di Nabi Ibrahim. Jadi mulai cilik dilatih ngewangi sinten Nabi Ibrahim. Sebut wa isyar fa Ibrahimul wa idan minal baiti wa Ismail. Ana di Quran namung antap kemudian antohiro betia litoihi nawal akidina warukait antohiro yang to nyucekno sira Ibrahim lan Ismail. Padahal ning kono ono Siti Hajar tapi mboten itu. Kabeh tarik pakat ning kono ono sinten sisi. Ya karena dalam tradisi agama itu sing dihitung namung sinten. Tapi sama ono jodoh gedeng-gedeng mboten niku ora usah ditinggi cerita. Penyakitnya sampean takut istri ini gue generasi mari paham ini gue mana masalah ya bukan sama gue anti istri bukan kalau nanti saat ini begitu kalau kita baik-baik saja cuma tak teror jangan berharap status anda kayak anak saya mungkin kalau teror intimidasi tenang karena memang bukan level setuju anak bukan apa bukan level kelasnya zaman pikir dari dulu warisannya asok baik kan buju itu nak anak warisannya namun seperjelas. Jadi dari teori Faroes saja itu porsinya sudah terpaut apa aja. Ya, misalnya bintun dewi atau ingkar atau wakidatan falahan bisa. Tapi buju. Nah anak-anak ya falahum nasumunu mimma takum. Jadi kira-kira porsinya ya coba hitung dari Faroes mawon pun tak hitung. Tapi bapak-bapak kan seperti itu. Buju ini yuk pakaian luaran tak orang atas jauh dituruti. Lu anak yang yuk pentol disuwentak. Tiba jaran ini nak bujuk berbelanja noneng montek walau ngatus sewu ya bandingannya ya walau ngatus 10 anak 8 juta ya itu sendiri itu porsinya itu ya aneh anak kula dulu jadi canggih sering bandar-bandar ibu atau bapak warisnya itu saya tidak ibu bapak ya. Tapi itu memang tradisinya Nabi gitu. Jadi Nabi Ibrahim itu parah, dakwai abai gak kasil, dakwai kaum merah kasil. Itu dihibur oleh pengiran wahabna lahu ishaqo wa yaqub. Dieleng-eleng wahabna lahu ishaqo. Padahal di situ ada siti sarok. Isaro wong wayu menarik, tapi ora dibakas Quran karena dalam konteks dakwah andalan itu hanya anak. Ada di Sarah ada, meskipun ketika bangun Ka'bah tidak ada juga. Tapi yang disebut namun apa? Antohiro Bedia. Namun rujuknya dengan Ibrahim kalian sinten Ismail. Kuelengnya dengan. Menurut aku yang monggo, bukan dia terus nonasib takut nopo. Nah urusan orang aku mau itu sangat. Misalnya, kalau ujung bu enak itu untuk masa opo. Masa opo berwarna masa telo murah marah itu nggak opo. Jadi kucing ngoten.
bojone kene masa apa ora iki masa apa. Nah diskusi ngono mbek bojo ora apa-apa, paham ya? Tapi nak bojo paham diskusine mbek sinten? Anak. Diskusine mbek sinten? Terus kaum kaya pulau jenengan niku nomor loro. Dadi nomor 1 keluarga. Niku ku antus aku mbak ahlikum. Jadi wong salah kabeh. Buanggane ponti umat ning dindi buangga anak ditinggal bojo ditinggal. Tambah sering do salam tempel dihormati, tambah kurang be anak. Iku dari wong Jawa hormati anake. Karena cara pangeran wong dia diulang anak dhewe. Ora diulang, iku salah kabeh. Kulo yakin nek iku mbok terus mesti lanat karena itu nyulayani tradisine para sintenan. Yo nyulayani nafsin sorikin minal Quran jeniku ku anfusakum wa ahlikum ora wa qaumakum tapi napa wa ahlikum kalau rasi ekstrim tapi sampean biar tahu bahwa anak niku nomor 1. Terus soal nakal kan kira usah janggal to agak bae sapa pangan jelas alasannya mergo anakku kalau Anda modern percaya teori genetik anak nakal kan lebih jelas bapaknya siapa. Kalau anak bodoh lah bapak yo, sopo kan silsilahnya tuh. Itu kalau Anda percaya teori genetik, teori nakal. Kalau Anda percaya teori sosial, kenapa anak Anda nakal? Bapak yang mengaji ning yo, tapi anaknya ora tau sih. Terus anak kula nomor tunggal niku ngajine binatur khatam kalian kula. Anak kula sing nomor kalih niki nembus 6 TKB. Niku nggih ngajalan kula piyambak. Bukan apa-apa ya itu tadi saya gak nuruti nafsu kasus ngaji teng masyarakat tuh keren ditutup nabi jatuh dari wakil khusus fadilatul mukarramah soal fadilah bahwa kowe MC ini tahun ini ngono nganyi pasti semua kalau orang rasane disifati ngoten BMC udah kok teng omah ora teko ten wakil khusus ngomong MC aku ora GR sudi tapi ngomong ngono rutin nang di Prabowo jiwa ya. Memang standarnya MC kan harus ngomong gitu, betul. Ya ini DR, padahal itu ya standar saja kan tugas MC macam ngomong. Biasa. Terasa nopo, besar nopo. Ya, ini biasa. Macam itu tugasnya nopo. Standar, nopo. Ya tugasnya wong Joko toko pakai bank ya senyum apa. To omah warang bojone dari toko. Mana pas melayani nasabah gitu kok apa yang bisa saya bantu saya pengen ngomong tahu nah itu ramah standar saja nopo ora iso nyifati mbak kebetulan beruang sama akhlaknya apik-apik apa sumber perintah Rasulullah ana ngomong ya pokoknya pamit kulo lu boten ngarep boten eling jenengan wae anak jenengan kuat bahkan ketika jenengan mati iku ngamal apa wae iku terputus kecuali anak soleh sing mendoa. Kalau bolak-balik ngelepas jenazah, ini ilmu itu sampean pegang. Lo berkali-kali ngelepas jenazah. Ada kalau dianggap pengamat jadi ngelepas jenazah jadi kulo. Tapi kulo lagi ngomong, dungo kulo itu rapat mandi, dungane sing hadir teng iki buatan mandi. Sing mandi iki dungane anake jenazah. Soale kulo suwun jenengan anak-anak dungo tenan. Liyane itu dungo ya mergo tonggo teko menawa ndonga kiai muni amin wis pokoke rame-rame ngoten omongi ngoten. Wanake kira tertero tenan ya kira sowan kulo. Budi kesane juga bapak udah jenengan sing mandi dungane anak kula ra iso apa. Ya kan memang gitu memang aturan agama awalatin solihin ya ulah enggak ada nih hadis au kiaiin solihin orang mak ida matamu asap ing kotoa amalu ilam salatin sodakoten jariaten irukin ra ngara iso sodako jaria butuh duwe awil menyinta paubi ya kira wong alim mulang sapa kemungkinane semesti kira ngalim ra sugela semesti dia anak ya tane wong Arab lah anak wae piro kan tanam songo roken niku mawon pun mbok piro loro roken mbok loro anak pinten mohon bawa. Tapi bawa loro, jelas no. Jadi sampai juga ke alam baru.
Rugen wong ora rugen ngrasakno wong loro tanpa zina. Paham? Ini tuh kiat-kiat merasakan dua perempuan tanpa nopo. Ini caranya gitu. Ya, oke. Jadi sing ana ning hadis itu awalatin sholihin yasula. Ora ana ning gone hadis kok kiai saleh sing ndongakno. Iki kula omongno to Mas. Di dungo kula mandi anake iki. Selain kula lah rapati tenan mboten bapak kula ngomongin. Ben sadar masyarakat bahwa anak itu aset. Anak itu selama ini mereka itu kan cara berpikir kapitalistik, berumah anak dan aku nak tua nosin. Selalu cara berpikir itu kapitalistik, hitungannya teori-teori sosial sehingga tidak berdasarkan agama. Nanti berdasarkan agama, teorimu nggak di masa depan jadi kok ada ya anak-anak jeno bini sondungan mau, anak alat teh lomo bini bilang soda. Aku aman pikiran anak rumah sebenarnya aku nak tua ya di rumah. Akhirnya bareng tua anak itu seneng buci. Saya kali aku kaput buci, ada perkara. Nyatanya yang mau tenang perkara. Anak wedi bojo mbek wong tuwa apa ado malah nyalahno mari wong tuwa ora ewe demi bojo kok dipati mboke napa rokok itu adat-adat jahiliyah itu marah ini adat-adat apa itu jahiliyah sekali wong jelas Rasulullah itu ditanya siapa yang paling berhak mendapat fasilitas saya umuka ya bohong siapa lagi ya bohong sampai 3 kali dijawab apa sampai tempat baru dijawab aku kan apa ya tahu yang hadis itu rasa gak setuju bang yang hadis itu nanti jawab terus nomor 5 mengenai bujuk lo ngomong gitu sampai nak ajan Islam tenan iman tenan hadisnya jadi nak tukaran be ibu saya pastikan aku bela ibu nah gitu tukaran be anak saya pastikan aku bela ada konstitusi ADART ADART partainya itu undang-undang dasar berkeluarga. Wah, jadi puji kuat tunduk dengan ini konstitusi. Tanda tangan kanji Nabi gak tanggung-tanggung. Makanya nanti ada kan umuka. Masalah anak gitu, awalatin solid. Pihak di miladunggal duriatan anak turun simpel. Kenapa saya mendawa-dawa noni gitu? Karena pun kata singlah. Atas ngelali akhirnya buju ngalah nono. Yang lucu bapak-bapak dilapori buju anak nakal kok anak itu kamu. Ujar ibu nakal kok kamu ini anak itu kamu. Buju ini buju ini kamu. Yang itu ya anak 4 nakal kok berlapor aku. Jadi burus itu. Kau nakal ya anakku kemungkinan nara anak gue anak aku itu mungkin mau rotok ibu. Harus diberi penjelasan. Ben bojo yo keteror bahwa asbabun nuzule nakal iki sebab misalnya anake pacaran nakal ngene. Lah kuwi entuk aku perkara jelas. Asal usul ya, Bu. Pacaran lu barang jelas kok jang. Utang aja elek. Ya Pak Boe disentuke ra mergo. Iku wae dirapi pasar yang terakhir foto yang terakhir. Dari sekian eksperimen itu sing dadi. Barang dia anak itu umur 14 tahun wis pacaran wis semua. Iku mestine muhasabah robbana zalamna anfusana. Gusti anak kula ngoten kok. Ya harus kula. Mbok yo sing salah kula nu ora usah to anak. Simpun niku berakhir teng kudu ora malas dua sejoli semangat ngamuk nopo. Mulai sintu elek ngono. Dia pintunya satu. Ciri utama orang baik itu mesti introspeksi, menyalahkan dirinya sendiri. Jika kita kalau istighfar dilatih Rasulullah, Rabbi ini dalam nafsi, dalam kabiron. Saya ini salah banyak ya Allah. Tauhirli bain daulai berubah. Kalau Quran ngajarin Rabbana dalam jadi ciri utama orang baik itu kalau ada apa-apa itu merasa salah dulu. Itu disebut wa akharuna atarafu bidunubi. Jadi itarafu bidunubi maknanya ngaku napa? Apa malam melempar kesalahan. Sejak saiki nakal-nakal, waktu anak itu engko, waktu anak itu. Yo katut nakal, itu katut napa? Jangan nakal mesti mesti napa? Katut napa?
Katut nasab karena teori genetik itu tidak bisa dipungkiri. Mana ya? Guru kula nu kiai sepuh. Bapak kula termasuk sepuh itu menangi bapak yang mondok karena beliau sepuh ya menangi anak santrine mon. Wah gerana anu wakal ku ngene tok. Jadi ya kok bapak. Agar kok ngaji ra iso anake nakal dadi ya kok bapak. Jadi misalnya kasus Rukin kok menangi Rukin ngeten. Terus misalnya kalau Rukin anak mondok kula, misalnya ra tau ngaji surah turu dadi gembul. Mesti kula nu sambat ya Allah, dadi ya kok paham ya? Ini dikane Nabi takoy yaruli nutofikum fa innal irqad kasat. Ya takoy yaruli nutofikum fa innal irqad kasat. Iku nak boleh bojo niku sing pilihan. Kok nasab darah itu mengalir. Manane pilihan sesuai kapasitas masing-masing, tapi napa pilih? Misalnya ngeten jenengan pacaran nganti 4 tahun. Pacaran itu masih ya. Tapi pas rabi paling enggak niat ngene. Dek kita rabi ora krana padha senenge, mengakhiri semua kemaksiatan kita. Jadi bentuk tobat kita. Kalau rabi hukumnya jadi tobat. Kemarin kan pacaran maksiat, tapi sekali kita rabi statusnya tobat. Ini bentuk pertobatan berdua. Jadi itu jelas. Itu pengiran nyatet. Dua sejoli rabi ra krana cinta, tapi krana tobat. Paham? Wah, itu apa ya? Nah, ngeten iki saged berakhir. Semua sejarah buruknya cara pangeran. Tapi nak niatin terusno pacaran kok sinetron niku. Hidup nopo? Semati wah malah ora mlebu daftar orang yang harus dibimbing Tuhan jadi. Ya karena cara berpikir enggak ada niatnya sama. Paham gitu. Teori-teori saya yang kemarin sampean janggal ini dalil kula bahwa ketika Nabi Ibrahim kesulitan niku hiburannya di nopo. Sebenarnya orang-orang sekarang juga gitu, misalnya kangelan kerja di kantor dimarahi majikan yang pergawe rugi, iku ayamnya naik mulai ketemu nopo. Itu sebenarnya orang normal ya gitu. Terus kula nggih ngoten misalnya puasa ibadah ing rumah, ini hiburane kula nggih saya. Bojone nomor pinten soal kula niku diajak nopo. Tapi nak ada saya salah cara sampeyan, ya terus nawain sama dengan menderita apa, terus nawain, nanti nak kulo yakin saya benar. Terus orang yang hadis awalatin solihin, orang yang hadis awjau jatin solihatin kategulah, oh buju solihah sing orang. Misalnya buju mayu potensi dirabi wong, barang dirabi wong lanang ngelur menarik rezeki, alhamdulillah musibah kubar, jadi kue itu mati dagang musibah. Untuk bujuk, luwih apa? Luwih menarik, luwih kan? Itu bukti nak bujuk wong liya. Jadi sebenarnya suatu bujuk besok. Ya sing kahari. Apa iki pangeran milih bujuk dhisik tak bujuk sing guri. Di kawan sing guri. Paham gitu terus iki kula tenanan terus Nabi Ibrahim. Ya Nabi Ibrahim niku duwe anak sinten? Ishak. Ishak niki sing duwe anak ya. Makanya maknanya Ibnu ini itu turunan loro tapi bukan kakak adik. Mereka Yakub ini bukan Nabi Ishak, tapi nama putranya. Terus lewat Yakub ini dua anak Yusuf kalian Binyamin. Terus dua anak Malik, golongan Yahuda DS terus lahirnya bangsa Nabi. Itu mana? Mereka ini nanti penting menjadi dalail nubuwah. Ketika Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam jadi nabi itu wong Medina sing rata-rata ahli kitab janda. Lah ya Muhammad itu asal usule wong Arab kok jadi nabi itu ketemu pirang perang. Ayo kula terus kanjeng Nabi itu ingin membuktikan bahwa beliau itu ya orang Bani Israel. Mergo intisapi Bani Israel itu bin Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Allah nurun ayat inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bibakkata mubarakah wa hudal lil alamin yufi ayatum bayyinatum maqamu bahwa Muhammad itu hakikatnya itu bukan orang Arab tapi juga bangsa Israel. Buktinya ada jejak Ibrahim di Mekah. Jadi ayat itu sebenarnya bukan tentang haji, tentang kepastian bahwa Muhammad punya genetik yang baik. Ini keturunan Bani Nabi. Akhirnya dibuktikan nong ini ku tenggine pinggir Ka'bah ono makam Ibrahim itu baju jejak sinten. Iki rumah tenan. Mulane akhirnya tiang-tiang Yahudi sebagian terus do Islam ora ngono misananku dulu. Nak ngono apa?
Lah, nak ngono dulur disebut. Makanya sing aran berjanji itu memang orang alim. Yang ngarang berjanji itu pernah menghatamkan Bukhari itu 200 khatam. Coba bayang, wong kula sing khatam pisan pintu mawon ngalime ngeten niku khatam sing. Wis coba bayang. Sebab itu beliau membidik nasab sing dadekno orang Yahudi iman. Jadi beliau ngendikan wa adnalu bila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dzati Ismail anisbatuhu. Sayyid Adnan itu tanpa meragukan secara nasab. Itu mesti ke ila dzati Ismail. Padahal nak Ismail mesti bin ya cuma ibu Ismail ini saking suku Jurhum, saking ibu di suku Nawa. Terus mulai itu dengan ilmu nasab penting. Mereka ilmu nasab penting maksudipun kesangsian tiang ahli kitab Muhammad kok ngaku nabi asal usulnya itu sopo. Wong sing dadi nabi kudune dzurriyyah bangsa Bani. Itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus Yahuda tak turunan disebut Bani Nabi. Awladi Yakub. Paham ya terus Allah terangno niku. Mulane terus Allah dawuh inna awlan nasi bi Ibrahim iku lalladzina tabauhu wa hadan nabi. Bahwa hadan nabi nabi secara perilaku ya anut Nabi Ibrahim, secara genetik silsilah nasabnya juga sampai sinten Nabi Ibrahim. Paham ya? Sebab itu agama yang kita pegang sekarang identik dengan Ibrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad juga kama sholaita ala Ibrahim. Paham ya? Dan seterusnya dan seterusnya. Soal Nabi millata Ibrahim mana kok? Ini penting kalau terangkan. Lah Nabi Ibrahim ketika sugeng, gitu mana? Ketika sugeng itu beliau dakwai bapaknya ora kafir. Ini aja. Niku bapak kandung. Kalau terang mau, ajar bapak kandung. Boten turun ini. Niku jadi teladan saat ini misalnya jadi bapak nakal, jadi bapak rapati bener. Niku kurang pasal Allah nyatane Ibrahim, bapak era bener Ibrahim jadi wong nopo. Tapi kowe nak jadi wong bener ya joge era anak jadi wong bener. Nabi Nur api-api wong nabi. Dhewe anak sinten? Jadi cara contoh wis lengkap. Bojo ya Nabi Nur. Nabi Nur wong saleh, di bojo ora pati. Apa sih saleh? Kacau bojone Nabi Nur nopo? Sampai jadi wong roatan Nuh. Jadi contoh. Itu disebut Quran apa? Kalau masalah lagi nak kafarum ada nafkah imro'atanu fi imro'ata kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini faqanata huma falam yughniya anhuma min awwali syai'a wa qila kulanna ramaat. Jadi bojone kiye-kiye juga to ben swarga kato ra iso bojone Nabi Nuh wis swargane. Swargane boten apa? Tapi nak anak ini khusus anak. Bojo ranut ahli swarga itu Nabi Nuh gak jangka. Jadi kita sudah Nabi Nuh itu benar. Dan Nabi Nuh ketika kandani pangeran bojo ahli neraka, orang protes nih biasa. Kode ini pikirannya kayak ular deh. Pokoknya bojo rapati keluarga, jadi tenang aja. Lalu tadi kita sama nganggap ajaran pulau sesat, coba contohkan apa ketemu pangeran, narasnya susah tampil. Tapi tetap sayang bojo loh ya atas nama anak wong tak akil lah. Untuk atas nama sing rumah gue. Nah sing rumah gue kan hanya wajib takzim kok, takzim be wong sing rumah. Iku bojo hormati faktor loro. Iki anak wong sing apik anak wong utawa pancen sing rumah omahe bojo. Asete napa? Iku takzim di mana asana ilaika, yen takzim be wong sing apik. Boten iki rumah tenan. Nabi Nuh niku ketika dikandani bojone ahli neraka, tanas minal wujud. Bojone Nabi Nuh itu sama-sama ahli neraka. Binasil Quran, kalau balik binasil, falam yuknia anjuman naboisi awak kilat bulan aromat. Itu Nabi Nuh gak janggal. Tapi ketika kan antifonis pangeran ahli neraka, Nabi Nuh protes. Mereka Nabi Nuh janggal. Anak itu rasa anak anak dipegat. Anak betul saya ketemu. Makanya ketika anak itu disebut kafir, karena Nabi Nuh anaknya nakalah jenenge anak ya bunaya rekam mana, walataku mal. Meskipun kan wakal Nikola ta'ala ila jabali yasimuni min alma qala la asimal yawma min amrillah illa ma rahim wa qala binahumal maut fa kana minal sampai Nabi Nuh ketika anak diarani kafir be Allah padahal sing nyebut itu Allah Nabi Nuh janggal. Ini janggal. Bagaimana mungkin ya Rabbi
anak kula kok kafir sepundi innahu min ahli. Niku anak kula keluarga kula wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul. Gusti kok aneh anak kula kok dadi kafir niku innahu min ahli. Niku keluarga kula. Padahal ketika bojone darah kafir Nabi Nuh ora protes. Niku keluarga. Tapi terus-terus nambah ajaran bahaya. Lha tenan iki cerita, ini kan cerita ilmiah. Lha nek sampean dari dulu perilakunya mah enggak pernah ilmiah. Pokoknya adate ngono. Ngono. Paham ya? Lha kudu iman, kudu tobat sampean. Selama ini perilaku sampean kan enggak apa ilmiah, pokoknya adate ngono yo. Ketika anak kafir, Nabi Nuh protes ke pengiran. Cara kasar itu protes. Jadi matur ya Rabbi innahu min ahli. Wahala bina umal mauti badana minal. Rabbi terus nang wakila ya ardu la ima wa ya sama wa qul wa qidal ma wa qudil amru wa tawat alal judi wa qul wakila budal ilham. Walhasil wala danu qurra. Faqala rabbi innabni min ahli. Wala danu qurra. Faqala rabbi innabni min ahli. Gusti kok anak kula kafir nganti tenggelam wis pundi innahu min ahli niku keluarga kula. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta akamul hakimin janjine jenengan iku mesti bener. Padahal janjine jenengan nyelametno keluarga kula. Anak niku keluarga. Iku ning Quran ana bakat mau terus nopo. Wah. Terus Allah jawab, dan iki sing hati-hati. Allah jawab innahu laisa min ahli. Innahu amalun ghairu shalih. Yo kan secara genetik anak tapi kelakuannya ora kaya kuwi. Berarti intinya anak itu untuk menjadi orang lain itu butuh sekian kesalahan. Tapi status anak tetap innahu min ahli. Paham ya? Kalau kalau suwon baca ngaji ini dia bojo dihormati. Kemungkinannya karena dua tadi. Ina gue sing rumah itu anak wong rumah sing. Nomor loro pancen gue di rumah. Anak kalau itu ya karena takdim be wong sing apiki. Yang terbaik untuk be majikan nonton mawon. Tapi kalau dua sebab ini tidak ada, kok kowe nganti alam anak itu gitu. Kok anak itu sing disepakati itu keluar. Innabni min ahli. Ana kalau suwon badhe ngaji iki, kok sampeyan ndelok anak niku aset akhirat. Aja mbok anggap aset dunya tok anak tua di rumah mboten aset akhirat. Kebinas si Rasulillah sing dongane mandi awaladin sholihin ya Allah. Nabi ora nyebut bojo, ora nyebut kiai. Ya ora ikut toko-toko disebut apa? Awaladin. Selama ini sama kan mau waca-waca hadis itu, tapi rawani praktek. Lalu kalau sering nggak berkode berbaju kulo, itu kan aku nak mati kok. Bapaan Hasan yang ngomong, pokoknya anak yang ngomong, di sholat anakku ya wis bener, wis mandi, wis pol mandi, timbang sholat uang ngake, kalau nilai mobil, nanti utangan, mobil malah waktu, mari matang-matang ibu bulan. Ya kecuali nak lungane kajian ya hiburan ya sing laku-laku ya monggo. Tapi nak niate dong ana kula boten perlu. Kula mun yakin anu yakin mun pun kok mate pengiran. Mergo hitung-hitungan kula matematis, wong nak hafal Quran iki iso nyapa di wong wolu. Jadi nak nakal kula padha karo wong sitok iki susuk itu. Nak nakal kula dobel loro iki susuk pinten? Padahal gak mungkin nakal kula kok dobel. Mana dong, kerja pulau di Torai, so aku tak berserap perkara. Butuh cadangan, butuh apa? Butuh cadangan. Lagi ponis pengiran hak nakalan lu double telu. Tidak ada sekawan terus. Ini anak gue kan rapal Quran. Jadi nak pengiran salam jadi salam untuk orang sisi lain sehingga dia nak gue untuk sama. Kita hadis-hadis apa di Quran yang ini sehingga hadis sokai dan surat Al-Baqarah. Jadi hadis sokai dan surat Al-Baqarah. Padahal itu per surat, apalagi kalau satu Quran. Padahal ini per nomor. Ada orang itu hafal surat Al-Baqarah. Ini hadis sokai. Ketika dia agak nakal itu sama malaikat apa disiksa. Karena apa disiksa surat Al-Baqarah ini ceritanya Rasulullah. Ada yang Al-Baqarah itu surat waqiah, surat nomor waqiah. Kata surat Al-Baqarah ini, dia malaikat. Aku gak ngergani aku. Roh aku sopon. Ya aku roh. Anti mingkalamillah. Itu termasuk kalamu. Walau uhibbu isa'ataki. Aku ya ora kepengen ngelek iku. Wong kowe kalamu kok tak elek. Iya tapi masalahnya kan nutupi wong iki ya kena aku ning atine wong iki. Mergo wong iki apal aku.
Terus dari malaikat. Ya tapi masalahnya wong iku dolim, kudu tetep tak tutuki mbegane bodoni wong. Ya tapi masalahnya nak nutuk iki kena aku, wong aku ning jerone. Arep terus dari malaikat iya aku ora kepen kena kowe. Tapi masalahnya dadi kita. Masalahnya dadi malaikat tapi iso kula bingung terus. Padahal kula mulai rambut nganti ngisor surat apa duwe. Buatan ini buatan sombong, ini tak habis dinikmat. Orang memang harus yakin, harus pede. Wong kowe moro kota sanggup 100.000 jadi pede, sanggup 1 juta luwe. Dan aku sanggup 1 juta iso pede, aku sanggup Quran ya luwe nopo pede. Pede itu wajib, itu realistis. Kalau kowe moro kota ning mall sanggup 1 miliar ora pede jajan. Lah sing keliru ora sanggup kok pede. Kok sampean iku keliru. Kok sampean mati kok pede keliru. Ora sanggup apa kok. Pede itu waktu karo mall gak tanggung. Pede itu tableng. Akhirnya debat. Barang debat itu malaikat sing bagian nyiksa niku lucu takoke. Ya wis ngene ae. Kowe matur pangeran dhewe wae. Aku itu untuk perintah kon nyiksa wong sing tau mati. Wis matur pangeran dhewe. Akhirnya matur. Ya Rabbi, saya ini fikol di fulan. Saya ini fikol di fulan. Di hatinya fulan itu. Dan fulan itu secara hukum pidana kan. Niku disiksa. Tapi kalau teng jero niku. Dewe pengen aja lucu. Iya, nak wong maksiat ning kudu disiksa. Ya Rabbi, jadi surat Tabarak ngeten ya Rabbi. Bihaqi anni min kalamika. Min kitabi. Nak pancen caniku mbok siksa. Kula ora usah dadi kalamu ka. Kula ora usah dadi kitab buka wae, kula ora usah dadi kalamu wong. Dari pengen lucu. Lho kok ngancam aku ya. Lho kok ngancam aku ya. Jadi iki ngoten iki kan itu. Lho kok ngancam aku. Lah nggih lho Gusti, wong niku apal kula. Nak dalu nggih terus. Jadi boten pantes sih. Allah dawuh pihak di kalami wa idza diwajali pokoke wis kaya kode malaikat ora pantes nututi ati utawa wong sing ning awake ana Quran. Masyhur inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Ora bakal nyesati sing ngadai no. Hanya terus orang hafal Quran wong ora paham. Kuwi di hak gak sisi. Apa meneh sing paham. Apa meneh sing mulang. Wae kula jatahe sapa kuat banget. Wae kula niku. Anteng aja nyapati wong satu dan tapi niku tambah cadangan. Kula kan orang modern, semakin banyak tabungannya semakin apa? Paham ya? Ini penting kolaborasi. Dan ini yang sakit mari sini pun dia nopo dari gati Rasulullah itu kok tidak mendikan Quran semua, tapi per surat. Yang punya mujizat tadi itu surat Tabarak, surat nopo. Tabarak melakukan masyhur, tapi surat Yasin, surat nopo. Tabarak itu masyhur. Nabi terus terakhir mendikan tahu saya cerita hak syafaat itu. Wajib tu annaha fi kulli qalbi ummati. Wajib tu annaha fi kulli qalbi umat. Aku kepengen surat Tabarak ku ana ning semua atine umat. Yang penyiksa orang mentolo to. Nang kawitane surat Tabarak Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawati. Apa penyiksa orang mentolo? Satu mbok sifati Tabarak. Mau berkah nyiksa. Mau berkah kan mau apian. Jare mbok wacane kuburan wis mikir malaikat mau sapa muji pangeran. Tapi rugen bedhek. Bedhek Allah umpamanya liap dua aku ayukum. Asona malah wajar bedhek salah iki ujian akhirnya gak pati lu. Tapi lu kabeh ora ono apa? Ujian. Lho iki udah ada pressure. Udah ada tekanan. Ya pantese ora ono apa dhisik. Sampai terus kula suwun ngaji boten ngaji tapi dan iku sing saged ngelebur kesalahan jenengan hafal Quran hafal Tabarak bolak-balik namung napa. Ane tengene hadis Tirmidzi diterangkan wong sing hafal Quran iku sok ben bapake ngerti-ngerti dilebokno swarga dikeki tas niku mahkota. Ketika si bapaknya tanya, ya Robbi saya ini tidak bisa apa-apa, tapi kenapa ada mahkota ini? Karena sebab anak kamu hafal Quran. Sehingga kamu tak kasih nomor. Nah,
Wah, maksud keluarga gua kadang buyut-buyut itu hafal Quran, nanti bapak kula hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang. Mergo bapak kula kan gak nganggo maksud aku loh. Mbah kula ya ora nganggo wae bapak kula, buyut-buyut kula hafal Quran. Jemben kira-kira kula ya ora perlu digo anak kula lah, anak kula ya hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang men golek tepat ya tengen kula. Mergo tetoke nopo? Sama kan mati buat piro ana sing ngapal. Lho terakhir sing ngapal blobor waduh. Payah, no? Tapi ini kok rahmat Allah kucing. Tetep saged mawon jenengan katut mata mlebu napa? Tuhan. Kok dari ahli tafsir untung pangeran pas nita ufaujan gelombang-gelombang sanggep aku kricil katut napa? Ya katut kecil dadi melok-melok. Bukan kapal dicek per satu-satu, tapi apa? Paujan, apa per apa? Per gelombang. Apa gelombang itu sebenarnya diumumkan, Ben. Kelompoknya Abdul Qadir Jalani, wong berhubung. Sekuadron yang buatin di pikiran. Gara-gara sistem apa? Ini kan jauh mana ukula unasim di imam ini. Jadi kabeh diundang kan nganggo apa ketua. Jadi ketuaan itu diundang. Ini yang buang kabeh, dia mesti jadi. Mana terus dan itu jadi alasan mursyid, maka ngaku guru itu kan bingung ngoro-ngoro nopo. Terus itu intimidasi wong gara-gara niku. Sajane ya ana riwayat ya, cuma maksudnya ora se ekstrem niku. Aku nganti saiki orang gelem dadi imam, dadi ora iso mimpin sampean, aku orang gelem dadi imam. Sini imam iku kan Mustofa. Dadi imam tetek mimpin kowe tok ora masar iku. Saya mamam dewe hilang. Ya siku. Ada dewe pengiran ya mana tuh? Kulau nasim di imam. Jadi kabeh wong diundang lewat nopo? Imam. Terus aku ciro-ciro nopo anak. Terus ayat kedua tentang anak niku walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman. Wong iman lan dinuti dzurriyyah. Anak turun kelawan nopo? Jadi selalu Quran bahkan anak, putu. Jadi bojo niku duwe kewajiban di luar aturan nasab, ya di luar aturan nasab. Misale wa asyiruhunna bil ma'ruf. Wis bojo kancane sing apik. Akhir jalu kau amuna anak. Jenenge wong lanang di rumah tangga. Itu hanya gitu-gitu saja. Jadi pakai aturan sosial normatif saja. Tapi anak itu aturannya spesifik. Detail sekali juga ngatur nopo. Jadi wong salah kaprah, lu sering rebukan biskuit timbang ambek nopo. Lalu anak pulau ini timbang PC kelas 5 SD, tapi saya kalau punya keputusan penting, lu mesti apa anak pulau. Enggak setuju di pulau lakon, itu nanti pulau nggak setuju. Padahal ini pinter bujuk pulau. Cara pertimbangan ditanggung bujuk pulau. Tapi pulau pokoknya wong Quran nggak mau tahu, pokoknya ngomong. Aku rasa teori sosial. Pokoknya cara Quran anak ya aku tak anak setuju, udah ini nggak apa. Jadi rodo aneh, cara ngomong dia aneh. Tapi kalau ulama itu udah aneh itu tadi. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah dan Nabi Ismail. Dia cilik, uang sepakat semua sejarah sepakat Nabi Ismail jadi apa? Bahkan tidak paham, itu Ka'bah itu tidak paham. Kasusnya jadi Hijr Ismail. Sangi paham, ya berdua Nabi Ismail dicancang dengan Ka'bah. Mereka tidak paham, nah Ka'bah harus dihormati tidak paham. Akhirnya Ka'bah itu rondok rapati ongko gara-gara no Hijr nopo. Ismail itu digonyancang nopo. Mereka tidak paham. Nah, tapi anak Nabi itu pengiran di baru, tapi saya tidak di sejarah Hijr nopo Ismail. Malah nih kue nak tawaf oleh ning jero nek Hijr Ismail, untuk Hijr Ismail termasuk Ka'bah. Kudu nak muter sak jabane. Sak jabane Hijr Ismail, untuk Hijr Ismail termasuk nopo? Tidaknya gerawan, itu terus dicandang ning kono, turun ning kono. Iku Nabi Ismail. Orang roh dene takbir itu wajib dihormati, ora oleh nyancang. Itu ora roh mergo nopo? Tapi wong semanten dia sing melok bangun Ka'bah. Ya pacar to malah bangun nggoni. Ini masalahnya nggo wedhus jadi betul. Betul. Boten iki cerita nggih betapa pentingnya melibatkan anak mulai kecil. Nah, kita sering ngabeno anak. Sama anak tujuh, tapi anak itu baru belok TV main game. Itu keliru. Yang penting bujai ku anak. Usah dolanan lah. Dalam sejarah Kanjeng Nabi nak sujud itu ditumpahi Hasan Husain. Kabeh riwayat hadis kan Nabi nak sujud ditumpahi Sinten Hasan. Karena masih kecil, masih nopo. Tapi Nabi dia tidak nopo. Sama. Mana masyhur Nabi nak jamaah di Umamah.
Niku putune putri, putrane Robi bin As. Jadi putrine Zainab, putrine sinten? Jadi Nabi gak ada putri namanya sinten? Zainab. Itu dia putri namanya sinten? Umamah. Nabi gak ada putri namanya Fatimah, dua anak Hasan. Itu Nabi kalau jamaah sedikit. Di gendenan kadang Hasan, kadang Husain, kadang sinten. Itu masyhur. Sehingga kenangannya Hasan Husain itu ya Abu Rasulullah itu ya tidak jamaah. Suatu saat Husain ini dua anak, jadi Sayyid Ali Zainab. Itu sedino sholat ping 1000 rakaat. Dia mendikandani mbek ada kenanganku mbek Nabi ya sholat. Jadi dia roh yang hal yang terbaik nopo sholat. Mulane darani Ali Zainal Abidin Sayyidus Sajjad kok penggaweane sujud sedino sholat 1000. Sinten? 1000. Kowe 20 yang sambat ngarworo. Minten 1000. Di pisan-pisan jajal. Maksudnya jajal. Terus pisan-pisan air rasa. Kalau nganti saat ini gak ada obsesi ngatam Al-Quran di sholat. Pokoknya jajal-jajalan, pokoknya kudu nanti. Imam Syafi'i ngatam Al-Quran di sholat. Dia kata ulama sing di tradisi ngatam Al-Quran apa? Cuma rata-rata dia bosan langsung sedina. Kalau rata-rata ke sedina namun setahap. Apa sih? Berarti orang mempernopo. Nah, cuma kesalahan kulo kan ngalim, jadi anggar juse itu maknane rungkar, cara wakaf kan, itu rawani wakaf, kudu terus. Nah, sama orang ngalim lu enak gitu, jadi terus. Apa ya? Kalau anggar seprapat ya, seprapat. Nah, wong ngalim ora iso, misalnya ada di kayu-kayu dua lagu mulai ayat ila alam tatafakkaru, terus rukuk terus baik. Mereka yang gue ono fit dunia, balas. Tetap tersiksa. Mau seorang huruf cer terlepas pemutaan lagi, gue malah galah gue ini, gila. Akhirnya tetap terus nol dan ya. Waktu kata sekolah kena akhiri juz 4 gue buat sakit, misalnya mana amila solihan solihan siwa mana ada falih kalau marah buka bidul lambil, gila. Tetap tak terus nol ilai yurodu ilmu. Nah, padahal itu awal juz selawi. Mereka nak tak terus nol itu janggal, itu Bismillah kok ilai marjain yang di, masa ono domir tanpa nopo. Mana dari ulama-ulama ahli Quran, resikonya wong alim, itu raiso Quran dijus-jus, kode ini dua konstitusi dewi. Mana ijazah ini bagus untuk sampean, saya hafal, paham, itu malah enak oleh bagi. Terus ini buat tengennya, tapi tenanan maksudnya, lu enak. Yo tetap untuk ganjaran, paham lah, tetap untuk apa? Ganjaran motor apa? Nah, yang ora paham, yo ora hafal, yo kul gue sebulan bae. Niku kabare padha wae sepertiga. Wa inna surat al-ikhlas latar di sulus al-Qur'an. Jadi maca surat al-ikhlas padha karo sepertiga. Nah, sepertiga Qur'an maksudnya ora kok nak kulo sepertiga berarti kok waca pira sendiri itu. Bener lho. Ora ngono maksud wah payah ngomong. Ngeten lho sing bener. Mau nak boten percaya jenengan teng akhirat ketemu. Lha boten kan hukum tertinggi kan Tuhan. Quran itu kan ada masalah akidah. Atau sama kudu yakin Allah siji wajib disembah, Allah laisa kamitslihi syai'un, Allah ora ono sembarang. Nah dari segi akidah itu kulhu mewakili itu. Misalnya walam yakul lahu kufuwan ahad sama dengan laisa kamitslihi syai'un. Nah terus sepertiga Quran itu muamalah. Misalnya nak dagangan kudu ikhlas antarodin. Misalnya utang wong ya nak iso nganggo jaminan farihanum maqbudah. Tapi nak kue dagangan, itu kudu dicatat. Lah muamalat itu sepertiga contoh. Terus wonten al-akbar wal mawaid wal ibar. Iku Quran kadang cerita teladan perban. Misalnya kados fakta biri awil alba, fakta biri awil absar. Berarti maksudnya Nabi kulhu sepertiga Quran itu kulhu itu mewakili sepertiga contoh isine Quran. Yaitu mewakili sisi akidah. Sisi apa? Orang kok terus bawa waca ping 3 terus kowe GR. Khatam napa? Niku sing tak rohi sangka takdire ulama-ulama iki. Kulo yo ora roh sing marah-marahi sapa. Pokoke ujug-ujug keyakinane wong nak maca kulo ping 3 padha karo. Iku lho boten derek. Tapi nak rata-rata ulama dawuhe maksude sulusul Quran. Quran itu dibagi dulu, ada masalah akidah, muamalah, ada al-qasas wal akbar. Itu kulhu itu mewakili sisi apa?
Isi napa? Dia misalnya walam ya kullahu wanakat Tuhan nggak ada yang menyamai. Jadi kami kalian dari kami sendiri. Misalnya kul wallahu ahad padha la ilaha illallah. Allahu somad padha karo wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'budu wa tawakkal. Terus lam yalid walam yulad. Iku padha karo ayat misalnya anna yakulu lahu waladu wa lam takul lahu sahibah. Salah kafara ladina qalu inna Allaha wal masih ibnu. Niku sing tak waca teng ulama-ulama ahli tafsir sing saya yakin mereka lebih tahu makna ayat. Saya kula memang minoritas. Kula ora dibolo ngomong sendiri ora dibolo. Boten duwe apa. Wong sampeyan sing ngaji kula ayo yakin keyakinan sampean tak kaya aku. Ya kok ora ngaji kita dikandani menurut mulai kok. Yo masuk akal besar tapi kok ada ilmiah. Tapi kan pun terlambat kalau dadani jenengan kan. Selain sampean oportunis, memang punya kepentingan roh sama Quran suwe ganjarannya ujung mari elek wanita mental itu. Itu pengen untuk ganjaran kebudi, tapi ngamalin. Itu mari sampai di tompo opo. Ternyata nakalan, ternyata apa? Jadi maksudnya Nabi dulu Quran itu mewakili sisi apa? Bukan kok terus kalau mewakili semua, bukan sakit. Kalau Quran misalnya orang wakil musola wakil, ya kan. Rai so mentang-mentang kulku terus kau usah zakat, kau usah haji, kau usah puasa Ramadan, sidik-sidik nopo. Bulan ada di tahu udah karo sak. Boten ngoten. Iku ketoke bener kula, ketoke tapi kula ge minoritas. Saya lagi kula nopo. Ada itu semua cokul kuping telu padha karo khatam. Nah, bener boten ngoten. Maca cokul kuping telu luwih apik di masjid. Wah, oke enak. Kene apal 30 juz iki saiki wong maca napa? Wah, gambar wong napa? Ngapal Quran yo luwih padha dak melarat barang iki ngapal wong ilangi salah guru, salah wong tuwa macam-macam. Ya apal isih ngawar-wala perjuangan tenan. Mau disanyi napa? Waduh. Bukan terus anak dia mau eling-eling apa? Anak. Jadi ketika Nabi Ibrahim gelisah kalau niku hiburannya wahabna lalu ishaq wa yaqub. Ibnaini ya'na subihima. Tak kelas Nabi Ibrahim mawon hiburannya ben apa? Anak. Wa kullana ing saben-saben suci ing rumah tangga Ishaq lan Yaqub. Jalna gawe ingsun nabiyan ing wahabna lan paring ingsun larum kedue kabeh. Salah satu kedue telu niku Ibrahim Ishaq Yaqub. Mirrahmatina sang rahmat ingsun tak paringi almala ing dunya wal walad jalan anak. Wajah analan gawe sapa ingsun lagu maring kabeh gawe lisan sidqin ing entuk lisan pujian. Maksudnya mendapatkan lisan pujian alian ingkang luhur. Maknane rofi'an tegese ingkang luhur. Wa ti al-lisan sidqi wa lisan sidqi wa sanau. Iku pengeleman kal hasan kang bagus. Fi jami ahli al-adyani ing dalem sekabehane ahli agama. Wasuran ini ngasirofil kitab ing dalam kitab Musa ing Musa. Innahu satemene Musa iku kana ana sapa Musa iku mukhlason. Nah dari ayat kita mukhlason iku wong sing dimurnekno apa. Nah mbok waca mukhlison iku wong sing murnekno ibadah. Jika silami lan kasrela mukhlison, wa fatya fathela mukhlason. Manane min akhlaso, tegese murnekno sapa Nabi Musa isi ibadah ing dalam ibadah Nabi Musa. Wa khallasahu lan murnakna sapa Musa ing ikilah lillah ngoten iki min akhlaso fi ibadati wa khallasahu lan murnakna sapa Musa ing ibadah tapi ibadah muannas pokoke ing napa mawon amal apa utawa wa khallasahu lan murnakna sapa wa ing Musa ya lillah karena Allah. Karena mukhlasan berarti akhlasahu wa bilil lillah minadanati saking kekotoran. Wa kana lan sapa Nabi Musa iku rasul nabi yang berkenan. Wa natina bulan mudang-mudang ingsun ing Musa dikoli ya Musa ini ana wa. Minjani bituril aimani samping sisi gunung Aiman ismu Jabalin. Tur iku jenenge gunung. Allazi yali yamina Musa. Jadi Nabi Musa pas teng gunung Tur iku dipanggil saka sisi napa? Kanan. Sinabal nalikane madhep sapa Musa min Madyana saking daerah napa?
Wasian. Wakor naulan marang wa intune Musa tak parakno najian ingkang parek banget, ingkang bebisian banget. Maknane munajian ingkang bebisian. Bian asma'a Allah. Gambaran tentang rungokno ing Musa sapa Allah taala kalam ing dawuh Allah. Wa wahabna lan maring ingsun alubati Musa min rahmatika sang min rahmatina sang rahmat ingsun nikmatina sing nikmat ingsun. Aku ing dulure Musa tak Harun arepane. Tak paringi Nabi yang kali jadi Nabi. Bayanun awat bayan. Nabi yang kali jadi Nabi Khalun. Iya utawi iki ku al-maksud dadi. Iya utawi hadil kisah atau hadil rif'ai. Al-maksud dadi ini disebut ini dadi lan. Mana ini iya utai rahmat. Rahmat Nabi Harun didadekno Nabi. Nanti keleng-keleng. Kalau bolak balik. Nabi Musa ini ngadepi Fir'aun panik. Nabi Musa ngadepi Fir'aun apa? Uyo ratus mater pangeran. Gusti kalau tak rembukan ke konco wingking, kalau tak kondo bojo. Karena kalau masalah jihad itu selera lelaki, kalau bolak-balik matur jihad itu selerane wong lanang. Ora wajib jihad kanggo wong wedok. Tapi rembukan ke wong wedok ra sido jihad. Kok tidak mesti kok tidak ra sido, pokoke ra sido napa? Lah anak kowe duwe bojo tapi orang duwe anak gede, iku pikirane ning dulur utawa ning kon. Atas Rasulullah pikirannya tengah Abu Bakar kasihnya konco. Nabi Musa ilingnya tengah Nabi Sinten. Tapi orang sejarah iling bujuk. Nah, masalah apa sih? Saya jajal aku nggak penyumbang masjid, misalnya ke wong suka penyumbangnya masjid 1 juta. Tembok bujuk. Loh, tambah. Jorok lah, ya secanggih wong. Tapi nak dari awal duit 1 juta mbak anggap duit lanang bujuk merarok. Dari gue sarong mulai dicek rarot karena masjid gak ada. Ibu pemulku sapatun yuti durungwa bidili yang malah jila ilah. Ibu warajulun tasod dakofi sodakotin fa'asfa khatala ta'lama si malu matun siku yang ini. Nanti tangan tengahnya sodakot, yang tangan jiwa. Orang kayu kafe ulama nafsiri, yang lanang sodakot. Lucu. Tapi nak WM loh, nak duitmu loh, syaratnya duitmu. Tapi masalahnya, masalah ini kucing tak butuh dah. Kalau dunia, nah itu wajib pamit. Nah aku yang pamit nyolong cepat. Jenenge apa? Mana gue salami template gue kadang mamang nanti colongan terus gigi. Mana alhamdulillah orang pati akeh. Jadi gue syukur bebas kau duit apa? Tolong. Aku pengen aku curiga ya duit lanang tuh di. Rata-rata wong sekolah itu kok sing sugih sing wis. Wong tuwa kali-kali ketemu kiai. Rata-rata manggon mbek bojo. Tuwa masuk nasib kiai yang baik, manggon bojo kula manggon omah kula. Wong syukur tenan kok dinasib. Tapi setahu saya rata-rata kiai gak manggon omah kula. Kula sudah kon statusé nopo? Nyolong. Statusé nopo? Lah anak sing pamit berarti sithik. Orang yang kontak pamit mesti tahu. Akhirnya Nabi Musa pikirannya jaluk sinten, jaluk dulur. Perkara urusan jihad pancen kewajibane wong. Iku masyhur nih. Di pangeran diterangkan Nabi Musa. Musa wa manja be pangeran. Gusti jenengan lak persona kula niku pilat. Kula lesan kula pilat. Ane di morok bisrohli, sotri wa yasirli, amri wa qul uqdatam bilita yaqabu aw itasbah ali wajiram bin ahli Haruna akhi ustud bi asri wa asyrikhu fi amri. Ya Allah, Harun itu libatkan dalam urusan dakwah saya. Wa asyrikhu fi amri. Jadi dakwah yang ngoten, orang libatno bojo, mergo bojo utawa wong itu ora wajib. Justru bojo ora wajib jihad, wae nak sampean jihad pede mergo anak cilik di rumah. Jadi salah kaprah. Jihad yang bukan apa nopo, apa ngamal simbol takut dalam bau minang minum, orang malah jelas. Niku buatan ajaran dulu. Pulau ajarannya pun minoritas, pulau yang pun tak ajar, pulau nu nopo. Mak pulau yakin bener pulau. Mungkin Nabi Musa nyatanya dia bawa habna lalu mirrahmatina, aku Haruna nopo. Nah iya. Ijabatan koran nyebadan ini soal ini maring jaluan Nabi Musa ayu silakan untuk sopo. Aku yang dulure Musa mau ketane Musa. Wakana ana sapa Nabi Harun ku asam naik luwih tuwa minggu dibanding Nabi Musa. Jadi Nabi Harun kakake Nabi sinten? Wa Qur'an ilingo sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Iki dibakas sinten?
Ismail. Wau kan anak Nabi Ibrahim sing dibakat nembe Ishak. Duwe anak putu namine Yakub. Dan iki bakat Nabi sinten? Wa Qur'an ilingal sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Innahu satana Ismail bukan ana Ismail ku sadiqul wa'di wong sing jujur. Lam yaqid ning sama wa ada ya itu idasan atau wa ada ya itu wa'dan. Lam yaqid ora janji sapa Ismail si aneng perkara. Illa wafa kecuali nunggoni sapa Ismail bil wa'di. Wan tazara lan tau ngenteni sapa Ismail man ing wong wa'dau kang janjeni sapa man Ismail salah satu ayam. Dadian ke wong misale jam 4 sore kan wong ora teko dindane telung dino. Waduh. Wah, cara rokel wong nang teko seminggu. Ane wong larat iki ibadah ngene iki nek janjian mbek aku misale ngenteni apa telung. Aku ora teko ngenteni tak ulang ka. Tengok ning kono. Awalan to malah nganti ngenteni setahun kata roja sing bali sapa wong ilahi maring Ismail 5 kali. Setahun ngenteni janjian nganti 3 dino. Wakila malah nganti ngenteni apa? Wong ku aperene janjine ning kene kok ora sido-sido diinteni nganti 3 dino. Nganti wonge rono. Nek wonge lali terus mati. Kalau kowe wah itu gak efisien gak efektif. Jadi yo, ya rasanya video, kalau nggak guys, pokoknya terus klik game pun tinggal. Mereka tinggal jadi gue rasoleh, bodoh rasoleh. Semung dia, tapi itu pesunan kali jogo, pesunan bola, nggak ngadepi guru, ngadepi nopo. Butuh cinta ini tenang, tapi nak bodoh rasoleh, saya mau bodoh. Nulayani ini, ini tak sulayani, tapi ya salah, bodoh biasa nulayani aku satu-satu. Wakana anak toko Ismail iku rasulan iku rasul. Rasul ila Jurhum maring kabilah napa? Jurhum. Nabi yang tur dadi nabi. Wakana anak toko Ismail yang muru perintah toko Ismail do ahlahu keluargane Ismail. Maknane kaum Ismail. Iku bahasane Quran. Jadi ahlahu keluarga ora terus bojo, tapi apa? Kaum. Wah bener kula ndek selera ulama, tetep padha sandine ulama iku padha. Di ahli mana napa? Kau. Makanya Nabi Ismail ngomong ahlahu bojone ora ning kene tafsir ahlahu napa? Aneh-aneh. Salat iki salat wae. Artine ngene bojone dilebokno masalah. Ismail disebut bojo tapi bojone dilebokno masalah. Bojo tonggo padha statusé napa? Ahlahu. Statusé napa? Tapi bahaya nek ajaran kuwi. Ya tapi macam nak ini itu bener kula, ya nak berjuang itu urusane wong lanang. Ane Rasulullah nak jihad nak mengwajibno wong lanang. Wong wedok oleh, tapi statusnya boten napa. Oleh itu ya oleh namun statusnya. Mergo nak diharamno niku repot. Zaman Rasulullah niku nak jihad niku bojone sahabat kata sing derek. Istilah niku yudminal juruha dadi yaqina. Wajib minal surga manane donggo nyiapno minuman ambek ngobati sing lo sing masyhur di Ummi Khansa sing masyhur deh. Salat lan salat zakat lan zakat. Wa kana lan ana sapa Ismail darobi menurut pangerane Ismail ku mardian wong sing dirane asluhu mardubun. Kulibati wahu wawani digendi apa alwawani wa loro digendi ya ini ing ya loro. Wa domatu lan digendi apa domat digendi katotan kan. Zaman ngaji anyaran marduun atau marduun. Mesti ada marduun perkara mau di kepentingan ben ala wasni makhluk. Semua Arab aneh-aneh. Jadi kan jagoan marduun kok terasa marduun. Dia asal nang koyo balik marduun padha wae. Dekne ra pakai lalu paling gak seneng. Perkarane alam kok balike ya padha ya. Apa dilalu bareng. Jadi ini mantul kan. Kofa aslu kofa salah. Kulibati wa alif alif tasarruf ya lah kofa ya kofa. Asuh kok apa ya balik ya wah? Oh, doa, ayo kok semua nanti nih makanan apa? Elal. Ya kalau rasa seneng lah tetap pelajarin aja, aku kebablas. Ya betul itu, tak pakat ngalim gitu, lah ya rasa seneng ilmu. Tadi kita dikiai tentang pekalongan, kalau kurang ajar, jadi dikiai tentang pekalongan. Lucu tenan cerita. Yang mbak ini udah ngalim, kemudian pas loro sampai wajib, jadi rasi ngalim dianggap wong alim nomor 2 baru kula. Ya alim. Lah niku nang omah ra gelem mulang. Masyarakat itu protes ngeten. Iku wong alim ora gelem mulang. Iku ilmu ora gak manfaat. Kowe gak manfaat lah, malah kowe. Aku tak alim, berarti khitab golek ilmu wis gugur. Lah kowe yo ora alim ora mulang, malah dosa loro, malah jamu. Jadi masyarakatnya malah jamu aja.
Aku wong alim, berarti dosaku golek ilmu gugur. Jadi dosaku mau ora mulang, kok dosa loro. Yo ora yo bodoh yo ora mulang. Lha iku hikmah gede gara-gara dekne diajaran nekat ono ada wong mondok. Jadi mergo dekne anggere mulang ora gelem. Perkarane alasane dosaku loro. Mate ono semua dari gene kulo gara-gara iki kiai ajarane ngono. Ya ono harap ngoten. Ini udah nanti tanggal pulau terus nanti tanggal pulau nih. Gus ini nak jamaah itu paling afdol. Itu anyaminil imam. Karena urutan klasmen stop itu kan paling afdol sing anyaminil. Di stop paling apik sing sangka sisi kanane. Nak ngono ngene Gus. Desain masjid imam jembatno ning lor. Nek gitu lho Bapak. Gitu. Jadi imam Gus imaman jembatno ning gitu. Ben kabeh ku sangka tengene imam. Angger cek didakok ning tengah, Gus tetep ana sing kiri. Padahal kiri gak pati ape. Yo tetep. Ora sang nyongkono terus elek. Bingung. Ya masuk akal, memang itu sing dawuh Nabi kan urutannya kan paling afdol sing boleh diaplikasikan ning bangunan iku mau imaman udah kok pol kidul lae ben kabeh makmum. Neng kana. Yo ana bisa jawab tentang apa tak akal yo. Ya tak omong ini ya akhirnya mesti cangkem elek. Lah nek wis ngono paling afdol sing dia. Sing paling parah yo rebut ayam. Artinya setelah imam ditakok pol kidul kan ada klasmen lagi sing paling afdol sing ndi. Jadi ini jawab sing paling parah. Mau si mana keloni wae cekali ora usah. Kayak wong kudangan muter ngono ae dadi kabeh. Depan fakir nak dicerdasi yen kacau. Nopo? Nah, ini perkara ini. Menjadi soal pertanyaan itu yo cerdas tenan, masuk akal. Lewis ngerti nak balik Abdul Anyamin ini imam kok desain masjid imam kok tengah. Itu tetap diakibat ana sing sisi kiri. Apa kanan kabeh udah kok pol. Manis ini alhamdulillah ya cek cangkeme cek elek ngati. Untuk anak nopo tanda-tandane model dengan kula alasane jadi mau pulang. Jadi kowe malah luwe elek. Aku tak hasil buat bodoh kula, kowe malah dosa loro. Memang saya setuju, teori itu setuju sekali. Dan itu termasuk yang saya sini. Masyarakat kita ini ngawur sekali. Hanya ngawur wis bodoh nyalano wong alim. Pulau ngalim ora gelem mulang, pulau ngalim kelakuane ngene-ngene. Lho wong alim kelakuane piye wis duwe poin ngalim. Lah kowe wis bodoh kelakuane elek, ayo malah dobel-dobel. Selama ini masyarakat itu sudah adil. Orang kalau sudah diceluk ngalim atau kiai, semua kesalahan ditimpakan wong alim. Pulau kiai kelakuane ngono, pulau wong alim kelakuane ngono. Kelakuane ngono lah wis duwe poin ngalim. Jadi ibarat mergawe ngeten, saya punya duit 1 miliar. Terus mergawe kula rada ngawur sithik-sithik. Kula modale akeh mergawe ning ngawur. Ngawur lah itu paling duitku sing ilang 200 juta, iki duwe 800. Mergo ana modal, lah kowe. Wes ra de modal mergawe ning ngawur, penjara aja. Lah wong sing ra ngalim kok perilaku ning ngawur iku kaya wong ra de duit, mergawe duwe wong, kali keliru. Tapi nak uang ngalim di duit sampai jam negane keliru lah kan rugi 50 juta cek 950 rugi 100 juta cek 900 rugi bolak-balik entek apa-apa duit-duit mana kalau mau ngalim dituntut semua kalau nanti saat ini konfusi teman-teman kalau masalah terus dibersih artinya no dia rodok nakal tapi benar suatu saat itu ditanya saya itu dengar sebagian kiai katanya nakal ini, padahal mereka kan orang suci. Ya begitu, yang boleh nakal itu malah kiai kalau kamu jangan. Kenapa? Mereka tahu caranya tobat, kamu tidak bisa. Itu kan masuk akal. Kiai nakal, itu roh solusi ini. Ya roh caranya. Tapi kan gak roh. Malah yang haram nakal itu kue. Sakit pertama dia nggak ngira kalau jawabannya begitu. Saya ini ngakali hukum, pakar hukum, apa wong awam? Ini so berkelit contoh hukum, pengacara apa wong awam? Pengacara. Itu kan ngakali ekonomi wong awam. Itu kan ngakali hukum, dia wong awam. Jadi ya,
Malah yang boleh nakal tuh kiai kalau kamu. Kenapa? Mereka tahu caranya atau caranya kembali. Kalau kamu, makanya kamu jangan ikut nakal. Batalannya sadar. Kok masuk akal? Nah, ini kalau saya naik coba tiru. Aku duit solusi ini. Saya tahu apa? Solusi. Aku agak duit apa? Kalau duit tak mulang, duit tak nakal. Komplit. Jadi memang, tapi bener kalau pulau memang keyakinan saya itu gitu. Pulau terus singgung tenang di salah orang awam. Bukan karena sombong. Mereka itu jadi dosa bodoh. Gue rasa rasa nyala no, rasa nembak no yang kiai nih. Pulau nggak ngalami tenang di pulau pertama boyong tenaruan ini umumnya daerah pulau anak kiai ngalim di pasar itu aneh. Pulau nggak disok di pasar sampai anak pulau. Kadang tuku pijak ini, kadang tuku mana boleh jalan. Pulau ditangkuti yang pertama pulau tadi kita bosan ngoroi. Gus, wong alim mau ning pasar, apa aneh? Mungkin aneh kok. Bodoh yo wong alim. Mikir, yo ya aneh aku bodoh. Aneh kowe, nopo bodoh yo wong alim. Apa jangan apa akal nih. Aneh wong alim mlebu pasar iku jek aneh wong bodoh. Yo wong apa? Mikir. Kesuwan tanggal pulau di sekolah ada emak di. Ini wayatnya jelas. Wama arsalna qablaka minal mursalina illa innahum ayakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kabeh rasul itu ditradisi mlaku-mlaku ning pasar. Sebuah belanja, sebuah dagangan, sebuah mlaku-mlaku. Tapi bedanya rasul itu tentu dengan nuansa religius. Kalau nabi dolan ning pasar niate jangan-jangan ning dunia itu kaya pasar. Jadi orang go netep mau tinggal lintasan. Tinggal apa? Bariku wong do mulai sing bagi yo bagi sing rugi. Lah contone dunya koyo pasar. Nggo transaksi tapi enggak nggo tempat ting. Dan itu karena saya yuran di toko ning pasar tak niati mlaku-mlaku mbek iki. Wong pakus para pangeran koyo ngono iki bar ngono ning ati kono Quran iki soal wong bodho untung ora tak maksudno. Tak maksudno malah kok ora karo-karuan. Kulo kan ora jenis dia itu kamatut. Tapi memang resiko itu tadi wong bodho ku sering bilang gitu. Kiai kok ngene, kiai kok ngene. Lho kiai ngono-ngono wae asete wis akeh. Lah kuwe malah ora kiai keliru. Aset temu. Ana wong sugih ora iso mergawe, ada Allah, tabungane cek. Mana mulai saiki kecukupan yo Allah. Tabungan kuat. Nama gue kira-kira sampai ya, jadi aku misalnya keliru terakhir saya juta. Nah, tapi nak rugen misalnya modal 100.000 mergawe pertama. Ulaan berapa kali bangkrut ya takut berlaku minar. Nah itu teori ini kalau pulau setuju. Lah kita ini masih punya adat, wong bodoh nyoal wong pintar. Dia kok karuan ngono wan duwe cara itu. Jadi berarti kasus pulau nulis salah tapi go setting. Ya nulis salah tapi go. Ya rokaran itu so, ya rokaran Nah, gue kan wong bodoh lah rokarane dosa. Sing mari repot kan wong bodoh lah rokarane. Padahal mesti rokarane. Jadi aku pengen dosa, jadi belajar carane to. Cara wong nulis itu go tertib betul apa? Paham jadi ya. Kalau dalam hal ini setuju begini maksudnya masuk akal. Daripada baca wong sugih mbek kiai ra tok dilingno bahwa dia juga punya sisi salah, itu nak salah malah loro mergo itu carane itu. Sama ini orang awam di Indonesia cara berpikir kan, aku salah aku pantes wong aku wong bodoh. Tapi nak dia salah ra pantes wong kin. Sehingga dia itu jadi korban terus. Dia ini juga dimaklumi mergo wong apa? Kok enak. Ora iso ngono dene wis go dosa bodoh, go ngalor itu dosa bodoh. Ditambah itu sama maksiat. Sebetulnya kan loro lah. Ora malah karepe yo simak. Mergo wong napa? Kok angan-angan piambak kok nak mulai dhewe-dhewe. Lho nggih to, logikane gampang kan. Tolabul ilmi fardhatun, golek ilmu iku dadi sing ora kasil pinter. Dadi sing bodho. Dadi dosa ngantor ditambahi dosa mah. Tapi nak kiai to ngalim maksiat wis gowo tertib terus gowo. Cara naleni tali wangsul wis siap bali. Wis siap napa?
Ini rasanya, aku nak wono minggu itu ya 2 meter. Kok balik ini itu terus. Anak kiai rontok nakal, kodenya mentang-mentang. Buat apa-apa, itu guyon tapi penting. Paling tidak biar orang awam ragu nong lama. Tapi gue ngerti nak awam kok pegawai yang awam. Wong mari itu anak gue, anak budut kalau ngalim. Ini kakak sempetin ngeluarin pulau alhamdulillah ini masyhur. Ane wong budut kalau ngalim tak populer. Mau dua terus. Waskur fil kitab bi Idris. Waskuran ini surah fil kitab dalam kitab Idris dan Idris. Wa Idris kuja dua binu. Nah, saat ini Idris iku kana ana sapa Idris. Iku siji kon wong sing akeh bendere nabiyan tur dadi nabi. Para ana ulang angkat ing suri Nabi Idris tak angkat makanan ing panggonan ali yang kang dhuwur. Wa ta'ai maka agwa al makanul ali wa Nabi Idris ku hayu niku urip sama ing dalam langit arofia wis sabia. Awil jannati utawa ing dalam swarga. Iki masyhur iki. Adkhala kang lebokno sapa Allah taala ing jannah utawa adkhala kang lebih sapa Idris ing jannah badaan uti utawa sing koden ijabno sapa Idris al mauta ing mati. Wa ukiya lan den uripno sapa Idris utawa ukiya lan den uripno sapa Idris walam yakhlut minha. Lan ora metu sapa Nabi Idris minha ing swarga. Iku wae masyhur Nabi Idris niku kepen ro swarga. Iki cerita nang kitab-kitab. Mbek pangeran dituruti disudono napa? Swarga. Barang dituruti swarga kok asik. Terus itu kurang mati, jadi saya balik neng tu. Hasil rumah Nabi itu diceblok. Kode ini penjahit Nabi itu apa? Ngalor itu gowodong. Jarum itu betul apa? Barang diceblok, nabi pangeran diutus. Terus saya mulai tu, nyongko kurang mati, tapi dong pulau ceblok. Baik pangeran yo golei. Terus kok orang tu dereng kepanggil. Nganti saya Nabi Idris mau kamar tu boleh apa? Mulai Nabi itu Nabi paling curang, Nabi paling apa? Jadi nanti saya ini cek ning swarga, perkara ning goleki. Jadi mulai Nabi itu masyhur, Nabi mlebu swarga terus gak metu meneh. Mergo cek goleki apa? Gak kuwatir, swarga abane sakmono diceblokno apa? Lah pangeran saking sayangnya Nabi Idris niku mboten temokno. Jadi pangeran sakit ben ra ketemu lah. Ini pun boten ketemu saya. Dan itu nang kitab-kitab ilmu hakikat diterangno guyon. Kene apa kok Nabi Idris ceblok dom kok dimaklumi pangeran. Kok iki dom bersejarah. Dom napa? Ya dom niki sing ate go nyubles setan. Ya nyubles napa? Jadi Nabi Idris itu khoyat. Jadi pertama sing iso jahit itu Nabi sinten? Jadi pertama Nabi sing gawe tradisi jahit sing sinten Nabi? Ayo Nabi Idris siap jahit pakaian itu pas mlebu muni bismillah, kok metu muni alhamdulillah. Pokoke ambek jahit itu muni bismillah, subhanallah walhamdulillah. Wis setan omah. Lah iki saiki ora salat, ora di luar salat sampe eling pengiran. Tekan pas jahit eling napa? Setan mantep. Sange manggil setan tak kok. Terus Allah berpuja-puji ku hebate sepiro? Tak ora kajaran setan. Allah berpuja-puji ku hebate dak? Nabi Idris ijek dingin dia, cek dingin. Ya Allah, wala boleh cengkot kiri pangeran itu yang paling kuasa, paling dijaya, pokoknya muji-muji pangeran. Jadi aku tak kok, tak kuasa-kuasane pangeran nggak iso ndok iki dilebokno nggone golongan apa? Jarum. Jadi dene nggawa ndok jeken tak kuasa-kuasane pangeran nggak iso ndok iki dilebokno jero napa? Golongane napa? Nabi Ibrahim ngadepi setan dari mantap terus dicuwah, bedom itu dicuwah. Mulane dajjal itu wow sing iki kula terangno kancane rugen iku pitek sitok. Jadi dajjal itu pitek sitok mergo dicubles. Jarum Nabi napa? Ora oleh ben roh ceritane ku amat sing seni. Lah terus dom iku pula sing diceblokno teng pundi? Nah karena dom bersejarah dimaklumi pangeran digoleki nganti saiki mboten napa. Mboten. Ane matur sing Gusti warga iku do atune jeneng asabul kabeh. Dia ketinggal nomor-nomor oleh kewan sing termasuk ning swarga nopo. Wis iso wae ora ora. Mane terangkan dene iku mlebu swarga tapi walam yakhlut minha. Jadi mlebu terus gak tahu. Jadi sebenarnya kiamat dene damai.
Wong cek bingung ngliwati siratal mustaqim, ngliwati macam-macam dene wis ning napa? Ulai kau temu kon kabeh mutadun wala dina wong akeh nama ingkang paling nikmat sapa Allah wa paling ngatasi kabeh. Utai dewa an wa alim sifatun jadi sifat lagu maring lagu napa lagu ini? Ulai kal ladina muktadaun lagu maring lapat ulai kali Muhammad minan nabi nabiyanun nabi. Wa dilafat ulai ka fi mana sema ba'da ila jumlah sifatun nabi. Wa qaulu mongko dawe wa ta'ala min dzurriyyati Adam Idris wa man hamal nama anu lan wong sing tak angkat bersama Nabi Nabi Sabina Ibrahim ibnu Ni yaiku anake rupane Sam Yafis apa anake Nabi Sam Yafis Sam Yafis wa min dzurriyyati Ibrahim lan sange anak turun Nabi Ibrahim rupane Ismail itu lewat ibu sinten Hajar wa Ishak lewat ibu napa Sarah terus Yakub anake sinten Ishak. Terus Yakub niki sing dia anak Yusuf, malane Yusuf ku Al-Karim bin Karim niku Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wa min dzurriyyati Israil lan sang dzurriyyah Israil wa Yakub Musa wa Harun. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa sing dinasti Bani Israil. Wa mimman lan sang wong hadena kang nunjukno ingsun wa tabena lan ingsun ing jumlah sing jumlah wong akeh. La wa khabaru laika te khabaru laika iku ngeten iku ida alaihi ayatul rahman. Nalikane den wa ta'ala alaihi min atas wong akeh wa ayatul rahman ya wa ayate Allah sing rahman. Harum mongko padha jungkal sapa ngakeh dijatan hari sikit wa bukian jam usaha jidin wa bakin. Jadi jamae bukian jamae lafaz bakin wong sing nangis. Ambek lalu bakin asu bagi yo khusus kelas doma ala ya ala padha wae akhire bakin pakune misah. Wa asu bukian niku bukawiyon bukuwon. Kulibatil wawu ya kan bukian mesti asine bukuwon. Kulibat digede apa wawu ya an berbatu matu lan digede apa doma ketika motor karya kok buku yen kan buku ya. Jadi ini buku yen. Alas mau akhirnya ya buku ya. Bakola pamimbati mengkol bakola ngomong gendane mimbati sang sause wong akeh kok nopo generasi pengganti. Ada ukang padha nyanyi ana sapa generasi pengganti as-shalat yang salat. Maknane nyanyi ana salat ditarkira ya setelah ninggal salat kali uji kok tinggal uji wana sorong mantron. Watasola ana sapa ngakeh asyawati ing biro-biro syahwat. Syahwat apa dituruti nama asih sang biro-biro maksiat. Wong sing penggaweane nuruti syahwat iku pasal fayal ora mongko bakal tumiba sapa ngakeh ketemu wong akeh goyan ing cilaka. Wa ti al-ghayb wadil iku jurang pidana ing dalem neraka jahanam. Ini ku mulai diceblokno nganti tok misor iku wing-winge 70 tahun. Bayangno dhewe. Ya kok ana tegese tumiba sapa wong akeh dihi ing dalem nari jahanam fil ghayb. Dihi etiwadin fi jahanam. Kabeh bakal ceblok ning neraka illa lakin mantaba tapi wong sing tobat wa amanah lan iman wa amila sholihan. Tapi nak gelem tobat lan ngamal saleh ora bisa mlebu napa? Oleh kamu kote mengkono kabeh ya kulo lan mlebu sapa oleh kaljen ing swarga. Wala islamu nalan ora den dolimi sapa ngakeh ing sunat iki ora den kurangi sapa ngakeh si angka berditan bin tawabin saking ganjarane wong akeh. Swarga iku apa? Maknane jannati adin tegese swarga adin. Iko matin tegese swarga sing kena jenggoni badalun nasena ala tirwani swarga wae ingkang janjeni sapa rahmat Allah sing rahman ibadah ing kawulane Allah kira-kira kawulane Allah bilwi kelawan barang sing ora ketok halun wa ibina tegese ora roh kabeh ana saking jannah inna sa'tamne janjine Allah inna sa'tamne kelakuane kana ana apa wae janjine Allah mau tegese barang sing dijanjeni Allah iku mati yang iku mesti bakal teko gimana atian wa asuatian maktuyun aw mau iduna gitu maktuyun jadi maktuyun aw mau iduna wa jannah utai janjine Allah ning kene iku swarga yati kang teko ing mau sapa ahli penduduke mau penduduke jannah mau ahli ahli dalikal mau maksudnya swarga la ora krungu sapa ngakeh yang dalam jannah lawan omongan sing ora penting minal kalami sing omongan illa salaman lakinya sona tetane krungu sapa ngakeh salaman ing salam lan malaikat sing malaikat ali Aumin batihim to sangis bagian wong akeh ala batin. Walau lan iku tetep badhe wong akeh rezeki mutai rezekine wong akeh. Bukrotan ing dalam wektu itu wasian ing dalam wektu sore ala tebima ing atase kadare bukro lan asia fitine ing dalam dunya. Jadi ning swarga iku ana esuk ana sore. Padahal hakikate ora ana esuk ora ana sore. Lah maksude ngaten wale salan ora ana iku bijana ing dalam swarga ana harun apa rino walale lan ora bumi. Baldo on balik anane swarga mu padang wa nurun lan cahaya. Abadan ing dalam selawase tilkal jannatu te mongkon-mongkon swarga Allah dinuriku min badina
Tilkal yang mengkono sifat swarga iku aljana iki swarga Allah dirupane jana nuri tukang maring no ingsun. Nukti tegese maring ingsun wanun diulang nganggokno ingsun, memberikan tempat ingsun. Swarga itu tak kekno tak berikan sebagai tempat mini bagina sing pira-pira kawula ingsun man ing wong. Swarga tak kekno ning man ing wong karena kang ana sapa man iku takian wong takwa. Takwa gitu ati lan